rak dapur komplit Mas. Dapur komplit. Iya no. 3.500.000 tak kei komplit plit Mas. Endi ta barange kaya apa? Iki tak gene kitchen set minimalis. Heeh. Iki kena ngiris-iris. Iya. Iki nggih dua kompor dua tungku masuk. Oke, siap. Iki gak ada magicom. Iya. Iki gak ada Korah-korah bareng to ki. Komplit sak. Wis enak telange bareng ki. Oh iya, komplit tenan tibake. Ah iki sing dhuwur, Mm-mm. ada beges pindang. Iya. Ya ta. Karo kene-kene iki kena nggajak lawo-lawo. Lah ya kok pintune kok ya akeh men to Mas? Akeh to. Iki ya eneng gone. Iya. Nah, ya ta. Wis sembarang mlebu Mas ya. Ya ta. Ya iki ngisor ki ada rak piringnya iki. Lho, rak piringnya bareng ning isor ya nek. Iya, ta lengkap to. Dan Mening ki. jas to. Iya, mening ki. Iki masuknya lho Mas. Heeh. Iki kena digawe L kena gawe lurus. Pokoke digawe lurus iso, digawe L ya iso. Sisah iki lho. Lah ya digawe sudut ngono kae to? Ya to. Oh, iya. L lurus iso. Heeh. Regane nggo 3.500.000. 3.500.000. Iya to. Lah nek omahku Banyuwangi piye? Tak terne gratis ongkir, Heeh. bayarnya COD. Bayare cok dhewe san. Oh, iya, ta. Iya, penak tenan tibake ya. Jos ini Mas Budi. Heeh. Lah pemesanane piye? Diklik, Heeh. nomor Mas Budi B Furnitur, Oke, siap. Apa jeneng Bapak titik mi tapi Heeh. di-live satu kali terhubung karo Mas Budi langsung. Langsung ditelepon kring. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura gratis ongkir. Oke, siap. Iki lur, barange maning pol ki lur. Langsung diorder.